Sego jagung jangane lompong. Esuk iki nunut masak nek pawone make. Langsung tak pancelasi lomponge. Make nek masak ki isih nganggo pawon. Kayune yo akeh. Wong kene kayu ki melimpah ya. Nek saka ngalas ngono kae, pake mesti nyangger bali nyangking kayu. Rampung sing mancelasi langsung gagi-gagi tak kumbah. Bumbune kunir, miri, brambang, bawang, lombok. Marut klapa gawe santen. Saiki wis ora ana lenga tanah. Dadi nek didek geni nganggone scrap karet sing wis garing kae. Aja lali godhong salam jeruk, seasoninge uyah moto karo gula aren. Sego jagung jangane lompong, guys. Mantep ki. Langsung madang. Iki agek sepisane aku mangan sego jagung karo jangan lompong ya. Jebule ya suweger. Isih rada panas iki. Ngambe kecantang-cantang sing mangan. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula.